deket. Ya. Pak puskesmasnya buka kula tutup. Kula suntik pil mawon kula. Nyapa lo? Iya lah. Eman-eman awakmu. Nyapa? Lemu tapi ra kuat. Weh ngaca he, nikan awet. Loh, aku kuat tak duduk Mbak Afi. Jajal Abi gendong kowe lah pengen abruk pengen roh aku. Coba. Abi, Ali pengen Ali. Ali pengen. Kowe tak gotong ya ning pendoso. Wes kowe gak kuat nih aku. Oh, Rene tak gotong. Tak gotong awakmu kuat, Mbak. Mosok nek tanduk wis ah.